padha karo Jemi ya. Lho lor iki lho, wis mateng lho, tapi sisane codot lho kalung sak menake. Kaya iya iki halus ya, Lek. Halus lor. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Baneng ya, Lur. Iki arep pasukan biang goprak lho, delana. Iki ana Jemi, ana Lek Sudir, ana Mbak Nuri. Lho, nglumpuk kabeh iki mang padha nang omah to. Lah timbangane tengah-tengah ora ana gawene padha kok HP meneng-meneng dipijeti. Wae lah timbang pijeti HP ayo melaku. Nang gunung kono kae yo, masak golek gori tak ngono. Ya wis ayo jare ngono. Iki lho nang kene iki ana gori lho. Iki Lek Sudir. Lho namu iki lek ya. Gori ku apa sih, Bu? Gori ku tewel lho. Walah tewel ta. Nek sing tewel gak ngerti nangka muda. Nang mut ya. Nangmut nek apa jeneng tewel aku ero, Bu. Ero ta? Ero. Nek tewel kan yang Surabaya ngaran kan tewel. Nek kene gori. Oh, gori nang Nang kene. Jakarta nang kemude. Gori karo goni siji, Bu ya. Nek goni ku ya keset karung iku sing mege wadakon. Oh, anjene anakan kok. Iki Mas Jemi iki age teko mang isuk, Lur. Jam 3 esuk mrene. Tak kandhani sampean gabut ning omah mliriki sandal tok. Gabut jare. Lah iki lho, Lur, nang koe kok nang koe gorine iki nang kene. Lah yo aku makane ngomong gori apa doa lho, nang kono wis tuwek. Tau kan lho alah, dipangan apa iki, Lek? Pantot bajing. Oh, bajing. Lho, Lur, bajing iki lho doyan, Mbak. Iku tewel. Lho alah, Lek, nang kok sampe entek ngono, Lek? Ludes. Tekan dhuwur-dhuwur lho delok ta Lur. Kae do dipangani bajing, tapi ya nek ngono ngene Lur. Saiki bajing nek gak mangan ngene iki terus mangan apa? Sopo sing ngekeki mangan yoan? Ya wis syukur-syukur dek golek pangan dhewe gak ya ngono ta. Wis ben lek jarno. Golek Bu. Doseng-doseng nyenak ra. Apa iki? Betone. Alah la ilah, dikongkon sisane bajing iki lho kongkon ngoseng. Ojo Iki sing apa, Bu? dhewe, Lek. Lho, Wih. oh iya Lek, iku sing 6 berarti Lek ya. Iki Heeh. Ning sik cilik ya Lek ya. bungkeng kaya Iki ngono. lho yakno Lek. Sing iki pas sing dhuwur, Bu. Ya manut Lek iku iki sajake ya apik iku. Iki apik iki, Bu. Ora Heeh Bu. lho. Kita ora paten iki, Bu. Ayo iya, nek sing patheken yo mo aku Lek. Mah ya. Nah, ning aku mau nangkep lho. Aku nangkep gori ya Malah terus. calke. Gorene no. Lho lor iki lho. Wis mateng lho, tapi sisane codot lho kalung sak menake. Wis kuning lho. Iki cocok apa bajing? Oh iya bajing kok codot. Masa Iya, bajing? bajing. Bajing? Heeh. Lho. Wis lor kok dipilih ya lho yo dianceki. Men Sampai sisane ya. manut sampeyan kok sampe sing duwe kok. Awas ya. Nah iya tak minggir aku, minggir lho. Minggir, Mbak Nuri. Wah. Nek wis minggir gak gelem glundung. Lho, wong-wong ki mayak nyerak maneh lho, dene keglundungan kan. Awas. Wis Lek, wis. Tak. Cebloke pisomu. Aku ngeri kok Nah. Alah lur, sakmene akeh lho delok ta. Sekarang kae iki rapat iki lho. Do dipangani bajing kae mau le garahe dijukoki iki lur. Dan ana sing growok-growok ngono kuwi. Nah. Iso lho. Lho, dan sakmene akeh lur. Iki lho Lek, jam iki japane enak Lek. Dikarungi ya ta arek iki. Karunge kuwi. Kan ado mbek omahe Lek. Dikarungi Ayah iki. digurke kalen kono glarek iki muayak lho. Oh, gede kono kandung ngene. Nah, sing kene lur, jare Lek Sudrono sing wis mateng. Masa mateng e Bu ki. Mateng ta Lek? Kuwi masih pangan opo Oh, bajing lah apa? yo ngene iki lho nek nang alas iku lur. Kae iki wis dipangan apa maneni sore kae. Delok. Nek ra di keponangan ngono ya wis entek moro-moro. Buar. Iya Lek ya. Keruwak kae. Oh iya ning nek kae iki wis mateng, wis tuwa Lek. Wis tuwa nek. Heeh. Anu lur, ciri-cirine nongko nek wis tuwa iki durine iki arang-arang ngene lho. Arang. Mekar-mekar. Yo piye Lek sampean menek? Menek.
Ya wis alon-alon Lek. Isokan, Lek. Ka sing kono kae ya gedhe lur, delok tanang ndukur kae. Nang kene iki lur, alas to, tapi bendina disaba wong kaya ngramban. Ngramban ki ngerti to ngarit ngono kuwi lho lur. Lah. Golek suket ngono kuwi. Alon lho, Lek. Iya, pancene wong pakar meneh. Pokoke nek menek-menek ngene iki aku iki golek lek sutir. Andalan nek sutir gaene golek pakan e. Lho, wis buk-buk ya, Lek? Wis iki, Bu. Hah? Dipantek ya? Heeh. Alan, Dek. Lho, mak kedebuk ngono lur. Menek ngono. Engko ya ora. Nek kepangan ya Hah? tak bungkus ke. Dibungkus? Nek anu nek arek dipek. Oh iya. Nganu kebon nang kono mau. Nah, iku kebone ki kok digawe ngotol-ngotol gorine ke maneh. Halah lur, oleh gori sak pirang-pirang kae lho. Engko kae iki ora kok apik kabeh ora lur. Dadi diresiki kabeh, dijukuki sing apik-apik. Soale sebagian kan ana sing apa jenenge? Burek ngono iku mang lho, heeh. Dadine kok diresiki dhisik baru kok dipilihi. Alah Lek. Jupuk Lek iso Lek. Iso. Sing model kono ki lak kali ya Lek ya. Kali kuwi. Sing awak dhewe njukuk rebung iku ya. Heeh, sing sebelah kono kae. Oh. Meneh lur nek bungine wis gede-gede lur, tak masakno bung, tak golekno. Wih, Walah, Bu, walah. mantep e. Jan. Duh, toh. Wis padha karo Jemi ya, Bu. Aja gaya engko nublek kowe. Delok lur, nek nangka tuwa iki lur lho. Bonggang-bonggang. Durine iki wis bonggang-bonggang lho, wis alus iki wis ra ono durine lur. Lho tak lho wis alus. Iki wis kaya ngene. Tapi dipantek diluk ya Lek ya. Wis halus iki. Kaya iya iki alus ya Lek. Alus lur. Wis lur, ayo nang gone dapur alas ya nang ditandangi, ya dimasak. Ayo sing iku kok dipantek Lek Sudir. Wis lur, ayo. Lho, nggawa siji-siji. Hah? Kuat takon niku. Kuwi arep nggo pakan. Wis nggo pakan. Alah jan kabeh-kabeh. Kongkon gowo. Ayo lur. Wes lur, iki ayo dieksekusi tewele ya lur ya. Lho. Awas Mbak Nuri. Awas yo. Lur tak pecahi. Bismillahirrahmanirrahim. Tuh, enom e lur. Delon tak getahi lur, sing deluwur koyo ngene iki. Sik, hop aja tak cekel tanganmu. Iso Jem. Esok Bu sik kena angin iki, Bu. Lho, ngono kuwi jenenge gak iso modelmu. Kok iso iku lho. Terbukti wingi-wingi sing nang TV Alah, aku iku lah iso lho, Bu. wingi. Nah, nyatane saiki ora entos kok. Iki kok rek lagi konslet. Wonge asing kongslet. Oh, nek wonge sehat-sehat. Alah, dapuramu. Ngene lho, Lur. Lho tak lho, ayo to. Gorine iki putih seru. Ya Mbak Nuri. Dadine ngene iki ora kangel-kangelan ngono lho, Lur. Nek utuhan dionceki, iwu Dicontoni. gori iki sangger towel ngene iki ya Lur yo. Lho. Ngene iki malah lemes engko. Soale iki betone sik enem Lur, dadine ora nyangkang, ora usah dipileki. Enak ya lek nom. Lho ora ana cangkange to, lho ora ana cangkange. Dadi ora nyerpah ngono lho. Wes kaya ana banyu. Iki lho ana bojone Lek Sudir lho, iki lho ngomong mbek anake. Lho anake Lek Sudir lho lucu lho anake gimbul-gimbul. Cedek. Lah dalah bulek aku iki, Mbah. Aku ki bulek kan, Mbah. Lah apa ngono lho Lek ngancani Bandung ngono lho Lek nang kene ya. Wes, Sampun. wes. Lur, dadi sak kewalo gede. Iki engko digawe macam loro ae ya, Nu. Iso, Jem. Saged niki, Bu. Lho, ya ngono.
Kemari ngono iki jang digodhog nang kono iku. Lho, gitu nggak jeme ket nang mula iki lho. Guntak kaya ora nyal. Wis jarno rasa tok demok. Nesu kayuku iki didemok jam iki. Wah gelem. Enggak nyene kayu nih sama nakalan Apane? banyu Yo udan. gak iso wong ono kayu garing kok kena banyu udan. Sing Buktine dikena tak aku tunggu loro yo kayu kena gak. banyu. Pokoke iki bumbune dihalusno kabeh ya, Lur, kecuali lombok ijone engko dirajang ya. Iki lur daginge lur. Iki engko daginge dioseng. Dadi critane iki masak iki lak rene lur wae. Dadi iki oseng tewel kei daging. Sing jangan kei balungan igo. Lho, ngene ae aja gede-gede lur, ndak boros. Jam. Iki Bu, Nah, tewele iya. siap di. Kon tak bengok itu kok wis paham lho. Wis paham lho Bu. Modelmu. Insting Agek- seorang anak. Agek tepak sepisan ae lho mluwetene kaya ngono lho, delokna. Wis nanti tumplek-tumplek ngono. Cok ngono ta lah Bu, ngene lho. Ben muncrat kabeh nek ngono sampean ngomong tumplek kabeh ngene lho. Oh lho. Oh. Ah, jan wis Tutup. judeg dhisik lho kok cek kelem banyu. Ngene ya lur ya. Lho, sak panci to lur. Wis gak ditutupi. Nah, iki tempe. Pokoke tahu tempe iku wajib ya lur, wajib ono. Tadi sak mini-mini iki ae. Ayo Jam kon njaluk kandel pun njaluk tipis. Sedengan ae Bu. Aku Entak. nek kok seneng sing kandel sih. Kanten enak Bu nggih. Ngene iki dadi telu ngene lho Jam. Ngono itu ya tipis Bu ngene Tipis ta ngene iki? Tipis iku. Oh, modelmu sakmene kok tipis wong kono omahe tambah kok triplek ngono kok. Iku lak kayak keripik lakan Bu. Ha iya. Ngene lur, lho. Engko digoreng garing lak ya sajake iku enak. Iya, iki tempe garet jenenge, digaret-garet ngene iki dadi ben merasuk. Ben merasuk dalam kalbu. Masuk ke dalam hati. Lur, wis entas iki lur. Dicek iku wis lemes apa durung? Wis lemes, wis pelo lho, delok ta, kaya ngene iki lho Ya wisan. dimek-mek sik lho. Lah ya mak kene panas. Gelem ora kon? Nek ngemek rasa sing tak serok nang jero pancen iki lho meken. Lah kan njok tolong sampean. Arek kok Tahune ndi tahune? tahune wis iku. Wis Gak mari usah ta? diiris kok karek njegurno ngono ae. Nah iki lur bumbune lodeh digongso ya lho. Wis sak godhong ceruke ngene iki. Sing tanek ya rek ning gorong, ning gongseng. Lah ngene iki gara-gara kore Jan, lambene makmu mek keplecuk-plecuk. Iki kaldune rek dijowo gero nang kene. Kaldu iki. Kaldu iku. Gayeng to? Nah, iki langsung disaki banyu ngene lur. Cek nara sok gembuk titik balungane. Nek sengaja iki balunge igo iki ora tak gembukno. Men sisuk kena nggo lawol liyane. Engko nek kene ndak dintekno jemi ya. Aku mana sing kena? Aku mana sing dadi alasan? Wis Bu, aku tak mulai ae. Wes, aku lho ora getun mulia. Yakin. Yakin, ora Nek getun. digandoli nangis kayak wingi. Tewele dilebokne ya, Lur. Sik, Lur. Sabar. Iki original tewel wis ora ana campurane liyane, Lur. Soale engko nek dinget ndak ra enak. Wis iki dibagi loro karo joseng. Duduk iki, Lur, campur. Lho. Wis ayo. Sor kambi. Jan. Mantul iki rek, nyawalut ya, Lur ya. Jan Lur, kimplah-kimplah iki kondane nyalute Lur, kayak lombok ijo ya. Lho, cek sedep. Cok lali lombok rawite Lur. Lho, ting teringul. Iki sing gare nambah selera mangan. Iki bumbune osenge Lur. Aja kuwatir, engko tak dekekno nang deskripsi ya. Lho, Ojo lali kok wingi lali ngono gak ditekan deskripsi. sekarang ya wong wis tuwek maklum. Ngakoni ya nek duit sampean. Kita lebokno Lur daginge Lur. Lho. Wedhep iki lho. Lho, kaya ngene rek.
iki dagingnya Bandung milih sing lulur dalam lur. Dadine iki nek dioseng ngene iki ora sesuwe. Sampeyan yo ngono nek atik sing dioseng ora usah nggodhog sesuwe iku sampeyan tuku sing lulur dalam ya. Nek lulur luar. Alot. Sing ono kotot-kototan ini kok. Ya iku ndak dipresto nek ono kotot-kotote. Kowe enak ndelok kotot-kototan niku. Ya wis kon mangan kotot ae kono. Enggak mangan sak ono ya sing ono iki. Banyu jam. Amit. Nah, Sampun. meneh, hup. Yes, ngene lur. Lah iki sing dioseng lur. Iku sing dioseng niku, Bu. Iya. Ini Nduk. Mbak Nuril udah kayak wong ayu wedi. Wis saiki lombok ijo lombok abang iki jegurno pisan. Wis. Tuh kan, ayu to. Dinteni rada satitik ya lur nang bintas. Lur, delon ta wis mateng. Ayo bintas. Wis harus mateng kabeh lur, mari ngene ge karek madang. Ning aku tak ngombe nodem dhisik, engko ndak lali. Lho. Oke, wayahe, Bu. Ya iya kok lah, minggir ah. Aduh ngombe nodem dhisik lur. Bareng iki voucher lur ya, nang Tumbaso. Gen tuku wis. Tukune wis tak elingno bolak-balik ya lur, nang ngene ndi? Nang nggone toko official store Nodem sing ana logone mall. Nek gak ngono nang nggone lingi Bandung iki lho. Wis nang tuku. Soal apa rek? Nek nganggo ngene iki wis Bandung iki tenang ngono lho. Masih mangan ngene-ngene wis melonjak. aman, gak ngarep melonjak. Sampeyan tak kei bocoran ya. Iki temenan iki. Demi Allah iki lho. Mangesuk iki tak tes gula darahku. Piro nggih sampean? 105. Lho, biyen piro? 500. 450. Iki kita turu nggih sampean. Mbok aku gak yo wedi ta. Rasane iki ngene. Ya Allah, anakku sak cilik rek, mosok aku iki katene mati gara-gara diabetes. Sempet putus asa lur, temenan. Aku biyen gara-gara ngerti niku ya pas operasi ngono iku. Ket ngerti, ora sadar mang mula mangan sembarang lap-lep tanpa ada tangkisan apa-apa. Ya alhamdulillah awak dhewe iki terus ana Nodem iki membantu Bandung. Cara-cara ngono kuwi ambek ditaraki dhewe awake. Nek sampean gak tarak kasarane mbok obat model apa ae ya tetep ae gak iso. Siji karek teko awake dhewe dijaga pola makan ngono lho rek. Wis kok Bandung ngene iki. Alhamdulillah awake dhewe iki ya wis disambi ngombe Nodem, disambi tarak, gula darane aman ngono lho. Alhamdulillah lur, wis mateng akhire lur. Saiki ayo madang. Iki aku duwe sambel bajak semangkok iki lho wis ratik nyambel maneh gak ya? Gak ya ta? Nggih, Bu. Wis ayo madang. Mbak Nuri. Kok nembo dhewe ta? Nggih, Bu. Aku ya tak embo dhewe. Jarene Mas Jemi, nek dimbu iku koyo wong lara. Lara pikir. Aku bengong lur mangan ambek endi iki kok enak kabeh. Aku mbelok dhisik men. Oh, diseruduk ngene. Ya iya rada rono ta lak wong gak sedeng kok ya. Dulur delok ta lur. Amit, Mbak. Sik lur tak dolokane balung iki nek endi lur. Jare mang goleng kok balungane digawe. Lak kon gak tak olehi, nek aku oleh ya lur ya. Mbake tempe, tahu gak lali ya. Iwak asine. Sambel bajake. Teweplokno walah lur. Monggo lur. Ayo Mbak Nuri, gaske Mbak Nuri. Aku nyawuk ae, Bu. Nyawuk ngene. Nyawuk wong aku ayo nyawuk kok. Nek ora nyawuk iku balung iki. Kurang leko. Iya sendake Mas Jemi balung. Nah, Ngawir ae balung aku yo kok siji tok ngene lho. Lho ono. engko tak golekno balung tambah ora tak kei nganu lho, jangan lho tak naik balung tok lho. Lho iku balung. Gelem ora? Iku lho Bu balung, Bu. Lah iya Jan, wong krungu klothak ngene kok yo dadakan goleki balung sing piye. Aku dadekno iku Lho. kambing hitam. Kambing hitam. Aku dijupuke to Mas. Ngono lho, ket mau wong lur iki cecean ae ngono. Iran-iran ae ngono lho, heran aku. Sitok celok nduk. Enak juk dhewe oleh akeh. Ora le balung tapi. Oleh lho. Wes Bismillah. monggo lur, bismillahirrahmanirrahim. Enak, Bu. Temenan lur enak. Lur sambel lur.
weplok nang ngene iki. Nanti wemplok. Tempene. Iwak asine. Gori. Enak iki, Bu. Jan cocok ya. Krungu janju. Kuping. Kupinge wis bejat jame ku lho. Jarine cocok jan cuwuk jare ngono. Kayak apa iki? Gak mau sego mang sambel. Siapa? Iki kok lon talur, lon ngono iki apa? Dhewe sampe mangane tegang. Konsentrasi saking menikmatine yo. Nggih, Bu. Apa nak? Maling ini kula sing niku. Oseng-oseng. Iya, aku iki kepengin nyicip sing eseng-esengan. Nih sak, jangan ngene iki nek nganget tambah enak. Ngene iki, Bu nggih. Mana, Bu? Buang. Kayak iki enggak sing oseng-osenge. Enak lor balungane. Bu. Amit. Akhirnya payu iki. Lho payu, engko dhisik kene saking gurung mari. Menu oseng-oseng ala Bandung Gomes lho, Lur. Jamin nyalut pokoknya. Jamin nyualut, nyuahok. Bismillah. Sumpah, Bu, enak iki, Bu. Enak nih kok. Apa dhewe iki? Lur, enak. Gotune lur. Enak ya? Enak banget iki, Bu. Garing enggak sih, Bu? Kok mirip-mirip gudeg garing. Mirip gudeg garing tapi ini ora ana santene. Nek gudeg disanteni ning disate ya. Iya. Aku iki gak betah pedes, Bu. Kali pedes ning sakniki ampun. Nah, Nggih. ngaran. Kele-kele aku lur. War tenan, enak jan nyuwalut pol. Ya Bu. jam ya. Enak piye? Wis ora embune. Wis, Engko lembuh. engko embune. Mah wis embu lur, tapi sak disemayani engko embune jare ngono. Lembuh yang ketiga. Nah ya. Ya wis ngene iki wae ya dulur ya. Ya sepurane sing akeh, Bu menawa Bandung iki ana klerak-klerune ya wis jelas akeh klerune ya awake dhewe iki ya. Pokoke sepurane sing akeh. Donga dinonga wae tak dongana dulurku nek ndiwe nggone. Mugi-mugi sedaya keparingan sekar kewarasan atau blaine barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam.